Wih, iki kerja bakti jajane lorong. Lorongnya ndek kenane diteraki truk amot apa amot. Pokoknya truk matan dadi ambles iki didandani papingnya papingnya dibongkar didandani neh. Nah. Dibongkar iki dibongkari terus iki dipasang neh. Nah. Terus iki dipasang neh iki lho, tukang masang guyu-guyu. Ora kudu nek mang saiki ya kena. Guyu-guyu tukang masang lho, guyu-guyu. Wih, Pak Meli dadi tukang tenan iki. Ketoke ora-ora dak tukang bule. Kerja bakti. Jadi wong desa rukun ngene iki. Iki kanggo kepentingan desa lorong, iki lorong menane digumatan apa mati. Jadi apa kuwi ambles dadi dibongkar diratakno neh. Ben dadi apik. Men dadi apik, pek nika. Iki sing bongkari. Dibongkari diratakno terus di lagi di usang pasire cetu kanggo dasaran. Kadang ya cah orane. Hai. Oh, motor wajib nih ya, gak apa-apa, spend kono dah. Jagrake lek jalo gene gak ledok. Terus buah. Jagrake lek ledok. Jagrake soal dicek tenanan. Lha kemana ke jupuk mulai? Hah? Iya, lah jupuk. Kayak kanggo momen jane-jane kanggo apa ngarane?